mempersembahkan kisah Ramayana. Penanggung jawab Wawan Sugiarto SPD SD. Sutradara Widiawati SPD. Properti Nur Hidayat SPD. Pendukung kegiatan Dewan Guru SD Negeri 4 Sumberagung beserta paguyuban wali murid SD Negeri 4 Sumberagung. Pemeran cerita Rama Wijaya diperankan oleh Excel. Dewi Sinta diperankan oleh Dina. Laksmana diperankan oleh Radit. Rahwana diperankan oleh Arjuna. Sarpunaka diperankan oleh Safea. Jelmaan Sarpunaka diperankan oleh Selvi. Resi Jatayu diperankan oleh Arkan. Anoman diperankan oleh Doni. Pasukan Kera diperankan oleh Abi. Hasel. Rangde diperankan oleh Neo. Pasukan Rahwana diperankan oleh Reski. Elohim. Fianzo. Kayis. Rama. Tristan. Para dayang Kerajaan Alengka diperankan oleh Kimberly, Melody, Meme, Acap, Ayu, Bilkis. Para prajurit diperankan oleh Alvis, Garda, Dika, Aldi. Selamat menyaksikan. Carita ing Kerajaan Ngalengka, sawijining kraton kang kagalan gumelar ngadeg sawijining raja kang sinebut Rahwana. Minangka pralambang bebendhu kang kudu disirnakake saka lemahing bumi iki. Nanging nyatane dheweke ora kabeh ireng, dheweke ora mung penguasa kang agung binatara. Nanging uga titah kang disegani dening bangsa manungsa, raksasa lan dewa. Rahwana atine ikhlas lan gelem nglakoni apa wae kanggo wong sing ditresnani. Apa rasa tresna iki bakal ngasilake rasa sing padha? Kabre cerita kang sabanjure. Wilaheng sekali. Pitane cerita Ramayana kitab Balakanda nyeritakake Prabu Dasarata kang kagungan permaisuri telu. Prabu Dasarata kagungan putra papat yaiku Rama, Barata, Laksmana lan Satrugna. Sang Rama kasil menang sayembara lan rabi karo Dewi Sinta putrine Prabu Janaka. Sah kasih Sri Rama Dewa
Dandaka kanggo latihan manah. Nggih Kang Mas, Sinta ning kene bakal nunggu Kang Mas kondur. Pesene Sinta, Kang Mas hati-hati aja telat maem mengko lara. Larane kaya kangen mantan ra mari-mari Mas. Aduh Dek, Kang Mas iki wong wis diapol, ora ate ngapusi kok. Adek tenang wae. Nggih Kang Mas, Mas Sinta angsal berek mboten ajriye mengko nang jenengan tantrum kan gak ada yang bisa menjinakkan. Emange Kang Masmu iki singa, kok diarani ora jinak? Alah, gitu aja marah. Nanti aku makin cinta loh. Kang Mas seneng dong nek adik makin cinta. Jangan ya Dek ya. Alas sing bakal didatangi Kang Mas iku mbayani. Kang Mas ora pengen ana sing nyelakani awakmu. Nggih Kang Mas, Sinta ngerti ananging Sinta ngerti resiko sing ana. Sinta wis siap ngadepi kabeh. Kakang ora perlu kuwatir, Sinta bakal hati-hati. Ya wis yen awakmu wis mutusake koyo ngono, Kang Mas ngijinake Sinta melu, nanging tetep cedhek karo Kang Mas. Aja nganti ado-ado karo Kang Mas. Siap Kang Mas. Bule kok ya wis mengi yo. Ayo gendang mlebu kamar. Kang Mas arep bubuk ganteng ben sesuk awake seger. Nggih, ayo Kang Mas. Sarpunaka! Ana apa Kang? Raine sampean kok nganti mblurut niku? Ora usah guyon we, kowe tak menehi tugas nggodha menungso sing ana ing alas Dandaka. Sapa kuwi Kang sing wani iya-iyaan ana alas kang dadi wanutan penguasamu? Lan kepriye carane Kang? Apa sing kudu tak lakoni? Menungso kuwi ana 3 cacahe. Sing lanang jenenge Rama lan Laksmana, sing wadon jenenge Dewi Sinta. Tugasmu kuwi nggodha Rama lan Laksmana supaya seneng karo kowe. Lah piye caraku nggodha Kang? Wong ra iki koyo ngene. Nakutin tau. Kowe buta kaya bodho mento. Kowe sakti mandraguna. Kowe iso malih dadi cawedok sing ayu lan gemati. Iya apa ora? Lah aku engko bakal nyamar dadi Brahmana sing tuwa. Mengko kowe mapak aku ing alas Dandaka. Oke, siap kakangku. Sinta, itenono kowe bakal dadi bojoku. Dadi permaisuri ing kerajaanku. Alengka diraja. Wah, ah, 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 ah. Mas Rama, Sinta leren kene wae ya, kesel banget sikilku. Ya ta, apa kakak bilang? Kan wis Kang Mas kandhani nek panggonanku ya adoh nanging awakmu ora gelem ngandel. Ya wis, Yai Sinta leren kene wae, nanging tetep cedhek karo Kang Mas. Aduh ala yo, malah dapat nyamuk. Mulane ndang golek bojo ben ora dadi obat nyamuk. Alah moh wong bojone randang meteng-meteng ngene lare. Ya wis, ayo kene budal dhisik, sak lunga neh. Yai, aja lunga-lunga ada saka kene nggih, Dik. Kakang bakal gawe pager sihir. Aja nganti Sinta metu saka garis sing ngubeng iki. Nggih Kang Mas, Sinta bakal bangun turut ora bakal metu saka pager ajaib iki. Ya wis Yai, Kang Mas suhu Laksmana bakal nunggu bedak golek satu kewan sing dinggo mangan adewe mengko. Dik, yen ana apa-apa bengok sing banter ya. Aku mesti krungu. Nggih Kang Mas, hati-hati Laksmana jaga Kang Masmu ya. Siap laksanakan Mbak Yu, ora bakal ana wong sing ganggu awake dhewe. Mbak Yu ning kene sing hati-hati. Iki Kang, kaya ana panggenan sing pas kangge
kabeh. Pas kula weruh Kakang lagi nata bunderan, atiku seneng. Mergo ana wong liya ning alas iki. Kula nggih terus mriki. Kula kesah pados kayu dhisik nggih, ben iso ngangetne si awake Simbah. Ora usah Mbak, sampean istirahat mawon. Ben kula kalih Kakang kula sing golek kayu. Lah, kula nggih ajenge pados godhong obat-obatan pisan kok Kakang. Oh, ngono Mbak. Ya wis, Mak tak kanteni golek kayu karo godhong obate. Mergo aku meh loro kidang ben iso dipangan. Sampean lan Brahmana kuwi urung madeng to? Nggih dereng Kakang, matur nuwun nggih. Yai Sinta, Brahmana iki ben leren kene wae. Awakmu tetep ana kene, ora usah lunga-lunga. Kang Mas budal dhisik nggih, Dik. Nggih, Kang Mas, hati-hati nggih. Aduh, wetengku. Brahmana kenapa? Endi sing lara? Tanganku. Aduh. Loh, piye to jere mau wetenge sing lara? Akhirnya kowe iso tak cekel Sinta. Wah, Rahwana, Kakang Rama, tulung. Jebule kowe sing dadi Brahmana tuwa iku. Kakang Rama, tulung aku. Dewi Sinta, ayo dadi permaisuriku. Ing Alengka, aku wis suwe ngenteni sliramu. Aku janji bakal nyenengi uripmu, mulya lahir batinmu. Aku ora sudi. Tulung, Kakang Mas, tulung. Asmana, ngados karo wedok kuwi. Hah? Ana apa to, Kang? Kok bengok? Kowe kudu sadar, kowe kena godhok, kena hipnotis. Nyatane ana wedok kuwi adike Rahwana. Saiki Mbak Ayu Muipe, Dewi Sinta diculik Rahwana. Rama Wijaya. Kowe kurang ajar. Kowe buka badiku. Awas kowe. Kowe bakal tak pateni. Apa? Kurang ajar. Jebule kowe buta wedok sing kurang tata, wani-wani ning nggodha aku. Rasane iki hukuman kanggo kowe. Iya. Darpunaka, dang bali. Aku wis ketemu Sintaku. Yo deweku. Wahahaha. Akhire kakangku entuk permasyuri. Ya wis, kula tak bali. Enak ae kowe arep lunga, ternyata kowe adike Rahwana. Dasar buta kurang ajar. Kowe wis wani ngapusi aku. Kowe kudu nampa hukumanku. Lah salahe dirimu gelem tak apusi. Kakang, dolan Rahwana. Utuk siji iki dadi bagianku. Ora iso. Kowe cah lara kudu ngalahke aku dhisik. Ra bisa ketemu Kakang Rahwana. Aja takon dosamu apa Sapurnaka. Yen kowe mati ning tanganku. Rasakno iki. Hirangku. Laksmana gandeng. Aku ora trima. Kowe kudu mati ning tanganku. Kowe sing kudune mati. Lan ngono iki. Lunga marang ngendi-ngendi ning kene wae. Aku bakal menehi apa wae sak jalukmu. Jaluk Alengka, silakan. Apa wae kanggo permaisuriku. Aku pengen bali. Rahwana tulung balekno aku ing Ayodha. Ah, ora mungkin. Sinta, kowe bakal dadi permaisuriku. Kudu ning sampeku. Tahu nggak sih kalau raja tanpa ratu bagaikan nasi tanpa lauk. Sintaku, Kakang lunga dhisik. Mengko bali maneh. Prajurit, kunci Sinta ing kene. Aja nganti ana hang bisa mlebu. Siap, Raja. Dewi, kula Anoman. Kula utusanipun Prabu Rama Wijaya kangge nylametaken panjenengan. Apa buktine yen kowe utusane Kakang Prabu Rama? Sesupe menika ingkang dados buktinipun. Oh, berarti
Sinta bakal mlebu geni kang gedhe iki Kakang. Yen aku ora kobong tandane aku setia marang sliramu Kakang. Wes no Kang, aku ora apa-apa geni iki ora iso ngobong lan mateni aku. Tandane aku setia marang Kakang. Sepurane ya Dik, Kang Mas wis salah marang adik. Ayo urip bareng Kakang, bangun kebahagiaan. Nggih Kang Mas Rama Wijaya. Akhir cerita Romo kalian Sinta ketemu maneh lan urip sesarengan nyandang kebahagiaan. Waktu kang disahake Romo lan Sinta kurang luwih 7 tahun bakal sirna marang cinta sejati. Beri tepuk tangan yang luar biasa untuk siswa-siswi dari SD Negeri 4 Sumberagung. Kepada seluruh bapak dan juga ibu guru dimohon untuk naik ke panggung dan kita berfoto bersama.